Ngoten. Mangga. Mangga Gusti Putri mangga. Sampun rampung sedaya. Leres ndara? Nggih mboten. Nggih kudu marep. Pripun? Lah wong niki wau kula kaya diuber setan. Wis meneng ae kowe yan pian. Mas Sigit nderekke. Tak kira mau bose, tibake malah Mas Sigit. Bose. Sapa kok lancang kowe mbok ndang sapa? Yanti, Daroyah iku jenenge kok Yanti. Tanggane kula. Ya mestine wae tanggamu rupane ya. Elek, ya kaya dul ngono ku. Enggak seneng. Napa? Mboten. Daroyah kuwi lanang to. Daroyah niku lanang. Nek macak wedok. Pripun? Yen wis rampung kewajiban. Gawe rekeningan apa? Lah. Malah maksudnya bojo sapa sing tok sapa monggo ndodok ning kene. Abdi kuwi ya ora bendarane kuwi ya lungguh sing prayoga sing kepenak sajakane. Nah, iki kok ditiru anak-anak kabeh. Linggih ora iso, linggih ora iso. Dolinggih ora iso. Sopo iku mau nduk sing liwat? Anu kanjenge layang seto layang kumitir to? Lah kok sing liwat kok layang swara? Lah riyen-riyen niku mboten sak wonten lho kok mengkeret. Siye disawang Sinta rame wonten ketoprak kok rame. Sapa sing panas? Melane go. Wis tak omongi nek nggone wong iki ora usah dioyok. Panas terus. Warahane sapa ngono ku, he? Warahane sapa? Warahane sapa? Anak-anak padha lakenap. Senengane nek wis duwe wong iki ora usah digandeng. Lho, balik anak-anakane angel. Tiruane sapa? Warahane sapa, he? Warahane sapa? Parahane sapa? Pisan pindho ra dirungokno kok. Astagfirullahaladzim, aku sampe ngulon iki aja mbok gandeng. Kantel aku iki pancen hobi ngene iki kok, kantel. Awas, Nduk. Awas produksi lho. Sampun. Takok terus. Nek umpamane durung rampung dirampungi lho iki sik. Sampun rampung nek sampun rampung saged teng pepunguran ta? Ya kena. Nggih. Sakniki. Sok bodo. Bodo berarti ditimbali wardi malih. Lah apa? Ya. Nyunatno lek wardi disumatno lak entek. Ya melekan apa piye paling ora kan ngoten. Nggih. Ya melekan putu iki meneh kok malah mosok melekan pedet. Ora apa-apa no. Nggih ngoten niku ajar-ajaran ora bener nggih ngoten niku. Angger cedhak wong sitok iki mesti ora bener. Kowe iki ora usah gawe ukara sing ora-ora iki. Anake wedok. Cedhak karo sapa?
Nggih. Ala wis. Napa? Aja sembrono kowe iki. Aja sujono kok aja sembrono. Nek ngomong aja sembrono. Aja sujono. Jono iki wis turu jono. Iya. Bener. Ya ngene iki lho. Piwulangane Kang Mbok wis ngene iki. Ya gumun. Nek ora teko tak enteni. Iso teko malah nganyelo ati. Ya ngene iku ngrasani aku senengane alah nek seneng kondo ngene iku go. Nek seneng kondo. Aku ki seneng karo kowe. Heeh. Lho. Kowe iki tak anggap apa? Kowe ning papan iki mung sak ketibal. Lho karo seneng karo ora timbang derajat lan pangkate. Alah ketibal semene sandale sepira. Sing tak karepno kowe iki mung sak abdi. Ning kene iki sing bayare aku. Lho kok kowe arep gayuh cebol gayuh lintang. Ora ono. Bener iku. Lakon yen to kowe arep Mloto kowe kudu duwe dhuwit. Kowe kudu duwe dhuwit. Lho kowe ngenek karo aku lho. Ning jalan kepaten sapa sing den pangoso? Ora lho Dimas yang seto. Dimas yang komite. Alah. Layang swara sing bayari. Ora layang sertifikat. Aja sembrono. Lemah wis. Abdi polae. Aja mbok rasani neh ya. Ngeten menika. Nggih. Ngeten menika Kang Mbok piwulangipun. Lho langsung bareng. Ayo bener to. Lho kok ora seneng disebut putih to? Lho putih manggon ngerti aktiku. Waduh Kang Mbok. Piyambakipun menika sampun kumawantun. Kalih bendaranipun boten sanes namung kula lan Dimas layang kumitir. Sakniki nggih. Lah tak nyuwun pirsa. Wonten ing dalem kaputren ing kagungan menika sinten? Sak menika ingkang cawis dedaran unjukan lan samubarang juru masak umpami juru taman ini sinten? Nanging kenging menapa? Yen to titi wedal menika nembe kemawon kula gegladen olah blaraga badhe wangsul wonten ing pepungkuran. Lho, napa malih kok mak unjukan kemawon kok mboten wonten. Unjukan boten wonten nek Kang Mbok. Dadi sliramu sak klorone nglebutke krawanan. Dan jeno Mergo kabeh abdi ana ing Taman Sari kuwi aku sing kala menika lho. Ngerti ya yo. Yen abdi ana ing Taman Sari ora menehi cecawis jejaran utawa unjukan kanggo kowe sak klorone. Kuwi wis pas. Wis apa? Saben dina sliramu mlebu ana ing Taman Sari isine mung ngluputke kelawan abdi. Lah wong sliramu ora bisa ngajeni kelawan abdi, sliramu ora bisa tresnani kelawan abdi, apa guna abdi kuwi ngajeni lan sliramu? Senajan to sliramu ana ing dalem kepatihan, kuwi duweni pangkat derajat, ora ana liya ya mung putrane Rama Patih Lugendeng. Ning kasunyatane ngopo? Titimbang sliramu sak kloron luwih becik abdi bisa netepi kewajiban ora neruke wajib. Lah, sliramu sak klorone ngopo? Ngopo? Kula ki netepi wajib to Kang Mbok. Wajib berhenti. Gegeladen kula blaraga ngempat potang setunggiling tulungga nglepasaken palastu sedaya kula wau jejiban kula anggenipun gegeladen kalian. Nah, nggih, ngaten niku Kang Mbok. Pancen bener. Wis pas. Ya sliramu matur ana kersane Kanjeng Rama. Kula menika sampun wayahe kewajiban olah blaraga. Ning kasunyatane ngopo? Kabeh kuwi mau goroh. Kok guru ki piye? Jelaske Kang Mbok. Panjenengan niku pripun? Yen to kula lan Kang Mas Layang Seto menika kewajibanipun namung kegladi, namung olah blaraga. Lah wong panjenengan kewajiban mung masak manak kula sak sampunipun olah blaraga kok mboten wonten kedaran panjenengan mboten cepake mboten cawisi. Lho panjenengan iki lepas Kang Mbok. Lepas panjenengan. Luput. Nggih. Luput. Lepas. Saya luput kowe sak klorone. Mlebu ana ing Taman Sari kandha yen ora blaraga. Ning sak
saklorone kuwi goro. Gorepun. Yen ana kersane Kanjeng Rama ngono wae Kanjeng Rama ora bakal ngerti bab perkara iki nanging yen siramu saklorone goro kelawan aku ngaku silan aku ora percaya mergo aku ngerti dhewe ora nyileh mripating liyane nganggo mripatku dhewe yen kowe saklorone kowe ora tetegaran ora biraraga nanging kasuk nyatane siramu saklorone kuwi musne kluyuran Kang Mbok, upami panjenengan menika paling dawa dumateng kadang kedahipun kanthi adhedhasar kang gumathok. lho matok Lho kok panjenengan menika kanthi adhedhasar yen to kula menika namung kluyuran. Lho kanthi bukti? Buktinipun napa? buktine aku dhewe mangerteni bab perkara kuwi hah siramu saklorone mung isine kluyuran ana ing tengahing pasar hah ana ing karang pradesan isine mung njaluk malak lan begal ning kasunyatane ngopo Perkawis niku to. Aisyah no Jenengan ki ampun salah ing panampi ki Kang Mbok. lho kok ora sarap Kula menika wonten ing Karang Pradesan, lumebet wonten ing Pegen. Kula niku rak nyeten. Apa? Pikantuk dawuhipun Kanjeng Rama. apa-apa Nggih, putraku cah bagus. Lho. Kene apa kae? Belarak-belarak ngarep. Nggih, putraku cah bagus. Sadurunge sliramu ki besok jumeneng Nalendra ana ing Kraton Majapahit. Den Mas Layang Seto dedapan kan Sri Subasiti Kencana Wungu. Ya, kula calon patih Waraka. Kono lho, Ger. Kowe wor-wor kawur marang kawula cilik. Kuwi dados menawa sampun kula tindakaken yen to kula menika wor-wor kawur marang kawula alit. Lumebet wonten ing Peken. Niki sampean sing lepat. Kula niki mboten malak. Umpami wonten Peken niki wonten copet. Nggih, copet kula ringkus, kula cepeng, kula adili, lajeng kula pinangka dados pahlawan. Lajeng kula dipun paringi sesuwe ngaten to. Leres niki Kang Mbok. saklorone bisa mengkas karya mergo ning pasar kuwi ana copet Nggih. siram saklorone mbok tingkat Nggih. Mbok adili bab perkara copet Punika leres. kok adili kok mung murite ora ketuane ya ora pangkole mergo sing diadili kowe saklorone mergo kowe saklorone nandur ana ing pasar supaya gawe kisruh ana ing pasar supaya kowe saklorone bisa diajeni bisa diwenehi kelawan wong-wong ana ing pasar nek iya to Kang Mbok. Apa? Niki cetha nak panjenengan niku mboten tresna dumateng Kang Kadang. lho Ping napa? Kula menika wonten matur wonten kersa panjenengan menika bloko suta. Kula menika tiyang jujur. Lho, kula menika apa anane kula menika saged nyepeng copet kala wau. Lho kok jenengan kok dadak kula sing perintah karo kadang kula. pancen bener lho Mboten. yen pancen siramu saklorone bisa nyekel ananing copet utawa maling ana ing pasar yen diwenehi kabeh kawula ning pasar kuwi ya aja gelem wong kabeh pasar kuwi wong cilik lho wong Nggih. cilik golekane sithik-sithik Oh, ngertos. iki ning apa sawise kok diwenehi kowe kok gelem apa kurang Ngeten kurang lho, Kang. ana ning kepatihan bondo donya matumpo tumpi tumpo unduk iki kasunyatane diwenehi wae kok ya isih ditampani Kang Mbok Anjasmara. apa Dong kates mawon niku saged nglegake weteng. Napa malih kula Den Mas Layang Sita. Kula Den Mas Layang Kumitir. Umpami kula menika dipun sugata, monggo lho Den Mas Layang Sita. Monggo lho Den Mas Layang Kumitir. Umpami boten kula rahapke, umpami boten kula tampi, kula kinten piyambakipun nggih gelo cuwok ing penggalih. Jalaran menapa? Saking senengipun dipun tulung Den Mas Layang Sita, Den Mas Layang Kumitir. dadi senenge biyen ora ditampani gawe gelo Oh, iya. gawe gelo meneh Gelo. yen gelo mbok tampani ning digaweno karo kawula cilik sing butuhake kuwi ora bakal gelo malah seneng kawula Ning cilik sampean iki nek umpama boten tresna kula boten ngeten Lah niku. terus nolan kowe sak Ning kasih nyatane sing mana? Sampeyan Ana wong tuwa lagi sare kok malah. Jenengan? Aku
disare kok geger gember ki ana apa? Jenenge Sare. Sare teng pundi? Ya nak mburi kono. Ya wong menika apa Taman Sari kula kan gede kok jenenge Sari teng Taman Sari lah napa yo? Sing kesangeten sampean lho Kang Mbok. Apa? Niki tilambak gulingipun kan Kanjeng Rama. Menika rak niki iwane kalian Taman Sari. Lah iya wis ngerti. Saja ngapa ngruput jalan aku. Taman Sari sing duwe sapa? Lah jenengan. Lah iya kok. Aku sing duwe ya aku sing menang gede. Bab nang jenenge Taman Sari. Apa? Apa? Aku malah kok sentak iki. Udah. Napa? Ketoprak. Sing tilakna ketoprak. Apa? Apa? Sajane. Aku ki dulur orang tua. Ning gene apa? Lah sepeda aku kok. Pacarane kesane kan ngomong kok malah seliramu kok ora keseju. Sajane meri kelawasan aku. Ayo apa? Meri kelawan aku. Das moro. Bukan. Das. Tidak, wadah. Aman konten apa? Wong tuwa ki jajeni. Nggih kula ajeni. Lho kok teko ning Taman Sari. Ora mbok sugi sing asemu mantesan sungeran kadang-kadangmu perkarane apa? Kok malah bilang Lah nyoba esok. Apa Rama Mas? Iki lho. Kok sajane ngino lawan aku, seneng kok ngino, Sajane bagusan rupamu. Apa? Mama. Engko miwitine lak Kang Mbok Anjasmara kok. Koso kampungmu sing nitip Kulo perkara. ki nembe ngayahi jejimbahan iki dipun paringaken dhateng Kanjeng Rama gegladen kuah bluraga. Lho, kula niki ora rumangsa lungkrah kok, Mok. Bener. Oh nggih, wangsul. Lho napa malih kok dedaran. Unjukan mawon iki mboten wonten. Nggih, Rama niku nggih. Napa leres ketikanipun Kang Mas Ayo bener kowe totir wis sing luput jas. Kula luput. Iya. Kula luput apa? Kleru. Nuwun sewu. Taman Sari menika kagungane sinten? Kagunganmu. Nggih, kula ingkang gadhahi. Kula menika putra panjenengan Mijan napa? Putri. Pujer wadon. Nanging kula menika putra panjenengan ingkang pungkasan. Ya Nang- sing nomor 1 Nah, ya. menawi kadang kula menika matur wonten ngersa panjenengan Rama, menawi kula menika nirwa ing wajib, menika kula sengaja. Kula menika boten sawet sedaran lan unjukan kagem kadang kula. Awit kadang kula pendak mlebet wonten ing Taman Sari. Mesti kemawon ngluput ki dhateng kula Rama. Ya bener kuwi Nggih, kula jas. niki Wis sedulur iki tuwa lho. totir. Mok, kok jenengan luput ikane kula kok. Lah kok kula seklepat Rama. Teko-teko mong njaluk mangan karo Lah kancamu. pripun to? Lah sajeng sinten ingkang golo mentah sekapaing para abdi. Niki lak Kang Mbok Anjasmara. Lah nek umpami dedaran karo ujan boten wonten, sinten ingkang kula papataken? Menika boten sanes namung abdi menika. Abdi menika sing golo mentah Kang Mbok. Cetanipun nggih ing kula pataken Kang Mbok Anjasmara. Wis sing luput jas. Kowe kudune iso ngelewat abdimu. Kula sampun kala wentas daya para abdi Rama. Nanging dina apa? Kula cawis sedaran lan unjukan kali kadang kula kekalih menawi saben dinane namung dawuh wonten ngersa panjenengan bilih ngayahi kewajiban. Ora blaraga. Menika nitih turangga, ning kasunyatane boten Rama. Olah blaraga. Boten. Ora nitih turangga. Sanes. Gur ngopo jas? Keluyuran, Uyuran. pelak, malak begal wonten ing tengahing pasar. Lho anak patek kok Maten, malah. nggih. Panjenengan niku lho Rama, panjenengan menika piyayi, ya. Nomor kalih wonten ing Kepatian. wonten ing Mojopahit. Hmm. Lah nggih, lho kok panjenengan dilingsungke kalian anake putra panjenengan kekalih menika Ya senengane ngono ya malah bener senengane kuwi, begal. Jas. Lah nggih. Iki totir. Pripun to, Mo? Iki aja gawe isinku. Ngeten yo Kanjeng Rama. Patih wong nomor loro kok mbok wirang-wirangno perkara kowe malak karep Kula niki mboten malak, Mok. lha kesenatane. Rikala semanten kula nek sampun ngestokaken dawuhipun Kanjeng Rama teng supados wong kawruh marang kawula alit. Ya. Lah niki wonten sak tengahipun margi niku wonten begal mo.
sing damel rusuh wonten ing peken wonten ing Karang Pradesan. Lajeng kula cekemo sak sampunipun kula adili piyambakipun tiang-tiang wong desa niku lajeng paring sesule ngrahapke dadi kula maem umpami kula disangoni nggih kula tampani lho. Lah mboten luput sama leres niku lho. Sing ngatasi godhog atas iso ngerti. Apa maneh menungso. Ora kleru. Pripun? Kula luput melih. Nanging nuwun sewu, menawi wonten ing dalem kepatihan menika menawi bab bondo donya maem dedaran menika sampun eca. Bondo donya menika kathah menawi diparingi kalian kawula alit awit saged dengkas karya nyekelan ing begal. Niku ya nggih boten ditampi. Ditampi ning diparingke meneh sing Butuhke. butuhke luwih butuhke ketimbang kadang kula kekalih daging ngoten to. Ora pate kok. Nggih. Terus sangu. Lah, Ayo pantes. daging nyisike. Bener. Iki kan mbokmu aja semoro. Kudune mbok panano sing dikoki. Ngeten lho. Jenengan ki ampun ndar aturipun kanggo Anjasmara. Piyambakipun menika muluk-muluk wonten ngarsa panjenengan. Urung tan wurunga nak bocah padon ki wonten ing pepungkuran. Piyambake babuk-babuk niku mboten resik-resik tilam pagunungan. Ning nanane mun macak-macak lan macak. Lho niki lho, ki putra panjenengan ning benten. Upami Den Masilayang Seta. Den Masilayang Kumitir ing benjangipun ing saged mikul dhuwur mandhep jero. Kula ngertos. Senajan to kula menika putra mijil wanita isine kula mung macak manak dandan-dandan kemawon. Nanging nuwun sewu. Menawi kula dandan katon ayu, katon gandhis, katon luwes, ngagem busana katon endah. Lho, menawi disawang sedaya kawula wonten ing Praja Majapahit. Lho, kaya Anjasmara. Katon ayu, bocahe ayu, gandhis, luwes. Lah, kae putraning sapa ya? Ora ana liya ya, Bang. Rama Patih. Lho, gendhet kang minal ya. Lho, nek panjenengan kan nggih sing diangkat derajate menika boten kula nanging panjenengan Rama. Pancen bener ya. Nggih. Untung ora ngono. Nggih. Nemu kada piye? Iso mining saged mikul dhuwur Mendem jero marang wong tuwa samone. Aku tak ngerti. Tegese mikul dhuwur mendem jero iki. Sampai kok sing dadak rakok to. Lho. Jarene sakloron calon ratu lan calon patih. Lho mboten mawon kok Nek calon ratu lan patih kudu ngerti wedine. Apa kuwi artine? Dah ngono. mikul dhuwur mendem jero. Ya. Kanjeng Rama benjang umpami panjenengan menusak pun kapundhut wonten ngarsan Gusti akare jagat. Kagem minangkani mikul dhuwur kula badhe yasa anjang-anjang ingkang inggilipun kalih dasa meter kagem panjenengan. Ngoten. Ya Kang Mas. Mikul dhuwur nganggo andang-andang 20 meter. Mendem jero Ki Mas. Mendem jero. Nuwun sewu nggih Kanjeng Rama. Menawi panjenengan besok sedo niku kula damelke ngaske joganan sing jerone ngantos 2 meter. Niku sing dipun anan niku mendem jero nggih. 20 meter kagem panjenengan. Kangge mendem panjenengan 2 meter. Ku mendem wong tuamu. Nggih, ampun sedo. Ngaten Rama. Ngaten. Putra ingkang panjenengan unggul-unggulke. Mikul dhuwur mendem jero sak jero-jerone kok. Ngaten Rama. Anak pate Lah, mikul nggih. dhuwur mendem jero kok ora ngerti werdine. Rama. Tate. Nuwun sewu nggih Rama. Putrane mboten mangertosi. Awit ramane dadi patih mung senengane tapak asma cak jempol, liyane ora iso. Lah sekolah ra tutup. Lah nggih, lah ngoten niku lho. Jenengan niku lho. Kok ajeng dikiasake anjang-anjang dhuwure 200 meter. Lho mayit kok diunggul 200 meter lho nek glundung Lah mikul dhuwur kok Kang Mbok. Lho kuwi jenenge mikul dhuwur. Kuwi mendem jero kuwi Rama. Aduh Rama. Nate ngerti. Lah kula ngertos to. Iya Joko. Menawi kula menika panjenengan senajan kula putra mijil wanita. Mikul dhuwur. Kula niku boten badhe nyisemke asma panjenengan, badhe ngangkat derajate panjenengan. Menawi
mendem jero menika kula badhe nyimpen wewados panjenengan boten nate kula badhe ngendika napa-napa bab wewados panjenengan Kak. Rumakno to, Tir. Tir. Oh piye nopo? Memu gawe jebangan pira? Kalih dosa meter. Kirang iji, Setunggal. aja mung siji. Lah pinten? Kuwi kok loro. Kagem sinten? Alah cetok karo lanang kemiting. Sampeyan kok aneh-aneh. Mo. Apa? Senajan to kados pundi kanggo Anjasmara ndaki-ndaki anggenipun matur wonten ngersa. Lho sampe kok Senajan to kados pundi. Calon ratu, calon Nalendra. Sak sampunipun kula mesti dawuh pangantuku panjenengan. Kagem minangkani kula dados ratu wonten ing kraton Majapahit sampun nindakaken. Allah wajib kok bedina. Wajib kok bedina. Kewajiban kula boten sanes menika talak broto. Talak broto. Iki kena dienggo patuladan. Alah, mikul dhuwur mendem jero kemawon mboten ngertos tok arep talak broto. Lah wong ora dikai mangan sedelek wae wis ngamuk-ngamuk. Nek umpami Nesu. raga pilih bobot pilih tanding satrio ingkang jitus boten sanes namung kula den masalah yang seto dalah kumitir nang senajan kok kados putih kula nggih talak broto lho talak broto apa Iki talak broto iku tuladane piye to? poso niku lho Poso. nggih Mbok karepno poso apa? wis sampeyan sing takon Lah poso kuwi warna-warna lho. kula niki nggih mo calon ratu poso kula niki poso nyenen kemis Kemis. Nak Senin, kula nyenen nak Kemis. kula ngemis Ngaten ta nama? Anak ratu kok anak patah kok ngemis. Lah nggih. Lah wong putra panjenengan kok ngemis. Mo talak broto poso nyenen kemis Tegese poso nyenen Kemis. kula nek Senin kula nggih kenen Nek kemis. kula nggih ngemis Aduh pareng-pareng Mas. Aduh pareng-pareng. Aduh, iya anake patih ngemis. Nak Senin poso wiwit petek ing surya nganti ambesing surya. Poso Senin, Kemis poso Kemis. Ya wiwit petek ing surya nganti ambesing surya. lha kula kinten nak Senin kula nyenen nak kemis Lah Soalnya iki kula mo kula nggih marangkane Kang Mas kula layang seto Calon calon Nalendra lak kula calon Warangka Iya. yang nomor kalih mangke kula nggih poso Nah, Mas Halim iki marangkane Kang Mas kula sepatus dados aja niru-niru aku, aja panek poso nyenen kemis. Poso liyane. Kula niku posone kula poso. Mute. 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 Mute nggih. Tegese putih piye? Nggih, tegese mute niku kula daripun sego putihan. Sego tok. Tuladane kula madang sego, madang niku lawah kerupuk Bandung. Teh, Ya ana sing ane putih ya. ana sing kuning, sing kuning ijo abang tak buak tak kek wong sing putih kerupuk Bandung kula dahar. Sak banjure. Sak banjure sak sampun niku kula minum, ngombe. Ngombene susu. Mergo susu Susu putih sing coklat tak wanake cempit. Sing putih tak ombe dhewe. Ah, niku poso. Iku sing bisa diarani poso mutih. Oh, jadi tuladane wong poso mutih kuwi senengane mangan sing sawo putih-putih. Lah iya kan, Pak? Tuladane kaya sego, sego wae sing putih, sing pulen, sing enak. Ya, lawoe wae ndok. Dok, Ndok kuwi godhokan. Nggih. Sing abang tak dibuang, buang, sing putih tak pangan. ngombene wae ngombene. Susu. Nah, susu wae milih. Heeh. Yen ora putih, Boten gua. ah. Buang. Lho iki siji ana. apa jas? Kanggo cemilanmu. Cemilan. Enak Napa nih? mayit. Mayit. Mayite buak. Bungkus apa? Mori. Mori rupane apa? Putih. Panganan kono. Kok makan mori? Lah ngomong poso putih kok Ya, sabune Mama. kok makan putih-putih. Tegese poso mutih iki sing ora pangan. Nggih. Iku ninggal uyah. Kados naten negara ya.
Yo mangan sembarangan Kamu tinggal ngene iki lho, kuliah. jenenge rupamu ora meyakinkan yen kowe iku dadi warangka. Wis ora percaya. Kanggo. Dadi warangka. Iku mang kula menute. Wae paten clentoten. Lha kaya ngene iki lho. Mulane sinau sing apik, sinau sing becik. Mbok. Bisa ngerti. Di mama durunge. Di sing mbok kanggo sing kebecikan, di kanggo sing ora kebecikan. Iku padane kok malah Kang Mbok, niku mang kula mun poso mute lho, Mbok. Kok kleru wae. Lah pripun? sinau sing bener. Jadi kan ono kamatan ono kesane kan jero apa? Ora kaya ngono kuwi. Biar apa? Arep apa? Arep apa? Arep apa? Boten ngeten lho Kang Mbok. Ngeten apa nek? Kula niki rak nembe gladen ulah Biloronggo. Kersanipun dipun pameraken kalian sesuk bos. Ya wis ngeten. Yang mana? Yang diwayahi, yang diayahi, diwajibke ndang gage. Lah kula niki nyenen nggih nyenen ngemis nggih ngemis. Boten angsal kula nyuwun sangu riyin. Kula ge mute Kang Kanggo Mbok. apa? Sarung kanggo apa? Jajan. Jajan apa? Wis ora ana bokol. Mana? Lah diwayahi wajibane. Lah Arep apa? kula ge mute, Mbok. Amangke nek tumbas napa niku sepul pripun? Tindakno. Nggih Kang Mbok nggih. Tindakno. Napa ada Sing hati-hati le. nggih Kang Mbok. Nggih, napa nggih. Aten iku. Putra panjenengan. Jas. Jas. Sabar. Jenengan sobat sabar mawon. Yo Kula niki. kudune. Kudune napa? Itu lodo sing Lah pun sampun, sampun. Engko suwe-suwe ngerti. Bab napa? Niku pun ageng, pun dewasa, pun mangertosi bab tulodo, pun ngertosi bab kewajiban. Iki saben dinane mawon kemawon kados pundi Rama? Yo ngene ae. Apa? Perkara layang seto lan layang kumitir engko aku sing bakal Jenengan wis senengane menehi ngoten. tulodo. Ngoten, Iki ngoten. ngene. Engko luwe. Dahar, monggo. Wis kok cepakno. Sampun. Ning ngene ya. Napa? Umpama mengkono tamu, Ci Rama. yen tamune lanang, Leres. Ci, kula badhe ngestokaken dawuh menyampaikan dados dawuh. kaya ngono. Monggo ya jenengan. Amin mulai kersuan. Mulai kersuan. Pangapunten saderengipun. Menapa kula saestu sampun mapan wonten ing kepatihan. Majapahit. Iki ngono ora liya taman saryaning praja. Menika dawah kalasa. Nggih, sampun mriki boten menapa. Boleh taman sari? Wonten wigatos. Wigati. Tetep Kula damar wulan. Kula damar wulan. Damar wulan. Damar wulan. nek wong bagus ambune kok waru. Nuwun sewu. Tepung Panjenengan sinten? anjasmu. Anjasmur. Mapanipun wonten ing Taman Sari Kepatihan. Wonten sambetanipun menapa lan pepatih wonten ing Majapahit. Aku, Inggih. aku putrane Romo Patih. Panjenengan putrinipun Gusti Patih Lugender kami mulya. Pancen Gusti Ayu Anjasmur. piye Kang? Kula matur nuwun sanget. Saged tetepanganan panjenengan. Namung kemawon menapa saged kula pinanggih lan Gusti Patih Lugender. Wis to. Ora usah dadak ketemu lan Kanjeng Romo Patih Lugender. Ketemu lawan aku nak yo wis ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Sejo kekarepane Inggih. sampean. Kepengin pados pedamelan menawi saged pinanggih lan Gusti Patih Lugender. Golek gawe Inggih. Menapa mboten langkung prayogi canten nanting mriki mawon. ora apa. Kula mawas sinten damar wulan kok cedhak lan Gusti Ayu
Anjasmara. Ora usah dadak Jas. Anjasmara. Sinten menika? Inci dawa-dawa Rama. Ana tamu ta? Boten. Ora ana. Boten wonten tamu. Sampun anggone daharan. Ya durung rampung. Monggo dipun lajengake Rama. Nggih. Tuwuk ingkang kathah nggih Rama. Ya, Jas. Nggih. Nuwun sewu. Ing ancas kula kepengin pinanggih Gusti Patih Gender. Ing menapa boten kula dipun larapaken? Monggo dhisik. Ora usah dadak kesusu kepengin. Inggih. Mau sejo kekarepaning sampean? Kepengin pados pedamel. Walah, yen bab pegawean gampang. Saestu no. Mengko yen aku matur ana ngersane Kanjeng Rama, mesti siramu bakalan kepek gawe. Niku saestu. Heeh. Matur nuwun sanget Gusti Ayu Anjasmara bilih ing mangkit damar wulan saged pikantuk pedamelan wonten ing Mojopahit. Jas. Hiji dawuh Rama. Pripun? Enten apa? Ana tamu, Jas. Boten. Apa to Rama? Ha menika juru taman wonten ing Taman Sari Rama. Kaya aku kok ora Ora napa? tau weruh. Angge boten kangentos panjenengan wong panjenengan boten nate wonten ing Taman Sari kok. Ono. Nggih. Pripun? Sik ta. Napa? Sumikir sik. Bon. Lah ngono tamu ngene kok. Boten. Tamune lanang. Ini sing foto. Cing ngerto. Lah eman tamune menika kakung bagus. Nek jenengan tamu foto kan ngeman kok. Kudune baju tamune bagus. Nggih. Senengane nek wong bagus. Lho sinten tiyangnya menawi tiyang bagus wong wonten ing Taman Sari menapa kepanggih kali panjenengan sing rupane elek kok Rama. Lah niki bagus. Nyawang niki wah enak. Bagus. Terus Niki tiyang Karang Sari. gak kena. Panjen bagus. Kula niki Ngene piye, Jas? tiyang Karang Sari kok. Wong kerang sana kesentik to. Perkara bagus. Nuwun sewu Karang Sari. Karang Sari pinggire kene. Nanging sanes kula saking Paluwambo. Oh. Saka Palombo. Leres. Rumangsane kula niki tanggane panjenengan. Malah tangga piye. Suryanto niku. Iku ora sedikit. Terus inggih Yen nitik tembungmu saka ing dusun Paluwambo. jenengmu sapa? Kula damar wulan. Damar Wulan. Putranipun Biyung Palupi Pakutan Patih Maudoro. Ana Bayu Palupi. Inggih. Kasih. Aku kenal karo Kakang mau. Kok jenengan mangertosi? Heeh. Menika tesih sadherek piyambak. Yo sistemku dhewe. Oh, ngaten. Dados saestu panjenengan Gusti Patih Gender. Ora kleru. Pancen aku Patih Lugeh. Matur nuwun sanget kula saged pinanggih lan Gusti Patih ing pangangkah damar wulan karaya-raya saking dusun Paluwambo kepingin pados pedamelan Gusti Patih. Jenengmu dapat Inggih. teko ning pakan pengin golek gawean. Leres. Kaya ora ana wis gawean. Boten wonten pedamelan kagem damar wulan. Ono. Yo taman yo wis ono. Juru pijet kula saged. Juru pijet wis ono. Menawi mekaten katitik cetha. Bilih boten wonten pedamelan kagem damar wulan, kepareng kula nyuwun pamit. Kok sik kangen gambar lan? Aja kesusu. Anjasmara. Aku nate janji lan sampeyan. Ya sampeyan bakal esuk pegawean ana ing kepatihan. Nanging patilane Gusti Patih Gender
ora ana pakaryan tumrap Damarwulan. Kakak, Anjasmara. sampean ora sekuat. Yen bab pegawaian, mengko aku sing matur ana ngersane Kanjeng Rama, mesti wae sampean bakal entuk pegawaian. Yen pancen kaya ngono aku matur nuwun banget Anjas. Kaya Kaya ngono Anjas. Rama. Iya, Jas. Wonten damelan lho. Wis ora ono. Saestu Ora ono. panjenengan menika ampun supe. Lali perkara apa? Regol. Cukup regol. Nggih. Lho, menawi regol menika mboten wonten ingkang jar. Tamangkara. Antarane Majapahit lan Blambang. Nembe kemawon perang ageng. Pakai agen jalan perang. Nggih. Wah, bener, Jas. Menawi wonten sisik melih. Wonten ing Blambangan lebet. Wonten ing Kepatihan Tamangka. Panjenengan menika warangka dalem wonten ing Majapahit. Nah, menawi wonten menika telik sandi. Blebet. Lho, Wah, aku Jawa Jas. dancing. Pripun? Bener kowe, Jas. Lan Paring dawuh. iki ana gawean. Wonten pedamelan. Jogo regol saku ora. Nuwun sewu. Jagi regol menika pedamelan ing kados pundi? Jojogo ana ing paregolan. Ning ngene. Sok sapa wae sing bakal mlebu ana ing paregolan, yen ora nganggo tapak asmane Patih Lu Gender, aja mbok keparengake mlebu. Dados pedamelan menika wonten syarate. Ana syarate. Syaratipun sinten mawon boten dipun keparengaken mlebet wonten ing pidaleman menawi boten ngagem tapak asmanipun Gusti Patih Lu Gender. Pedamelanipun cekat mekaten. Wis ngono. Kula saged. Sago Inggih. yen pancen sago tindakno. Kados ngaten. Nuwun tamping Nek pangestu. tenan lho. Anjasmara matur nuwun banget kalamun ora siramu aku